Bapak ke Mas. Tak sawang-sawang adek gede. Apa ini segede? Aturan. Ya. Fotomu nang dompetku. Asik. Yen aku kangen karo sliramu. Mbok kapak nih sayang. Tak elus empuk. Apa? Apa? Empuk ngadeg sik terus lagi empuk ngono lho. Yo lha oke urung ngadeg kok yo empuk mulane. Ya empuk sik. Ayo. Dompet. Pak RT pripun melih? Oh Pak RT Pak Edi manyan. Oh nggih. Saniki. Jeng terusnya. Dompetmu nang fotoku. Wale Mas. Wale. Baleni. Fotomu nang dompetku. Nah, ngono sing bener. Wah, jan. Spesial buat teman-teman Undersgo. Satu lagu Madiun Ngawi. Nggih, terima kasih nggih. Nanti Pak RT habis ini persiapan ya. Putra Pambayun luar biasa. Rene Getino ya, ya dibur sing bagian kono. Oke. Spesial buat teman-teman Tunas Muda Undersgo. Terminal Madiun Ngawi, kenanganku ora bakalan aku ngelaleni. Biyen
Sehat terus nggih. Alhamdulillah. Amin. Matur suwun.
Melepas langsung bro, KMB.
Monggo. Wong urip no alam donya menika kadya mimpi lan mindu